Niki langsung dimerengke saking London Mbak Mega. Nggih, matur sembah. Bu Darmi iki asli Katungan ning saknika lenggah wonten London. Mangke badhe nyuwun lagu Mawar Kuning. Menawi pun pinangkani transfer nusul. Lho, muga-muga. Matur nuwun Bu Darmi, niki pirang-pirang bengi awake dhewe mayang selalu melihat langsung saka nggon live streaming Mas Tato Pakusadewa. Nggih, matur sembah nuwun ingkang sampun setia. Nggih. Mendelok saking live streaming. Kok mendelok ta Mbak ya dibenaki Ya, sing. menonton. Mirsani. Mirsani. Lah ya kok Lala Mbak Lala kuwi alus ning iso mirsani nek sampean mendelok. Nggih Pak, niku kolaborasi Jawa kalian bahasa Indonesia Pak. Ini saling melengkapi Pak. Nggih, ngaturaken panuwun kalih Mbak Darmi kang wonten London nggih. Yo mangke pun pinangkani. Nggih. Amang ati pawe. Nah, terus Mbak Mega sampun tembus 1000 lebih sing nonton lewat Pak Tato Pakusadewa live streaming. Ngaturke panuwun muga-muga sing mirsani lewat live streaming diparingi bagas waras sehat panjang umur murah rezeki. Amin Allahumma amin. Gampang luwe gampang. Yes. Mbak, kula ki seneng. Dinten niki kula seneng, Pak. Napa sebabe? Sebul ki napa Pak Untung niku mengikuti perkembangan zaman. Napa semasane? Main blok blast Pak niki, Pak. Niku poine Ora. Main blok blast niku. Poine pun pinten Pak niku Pak. Ben ra ngatur. Jas. Ora diri oleh awas men iki lho. Dan Yen angel. Ayo. Angel Das. Kang kanati numbas arta Terus, ya. sing kaya
karo ngalah berkah sing lenggah semarian ning kene Mbak Mega. Mbak Lala, muga-muga awake dhewe pinayungan lan kepareng apa sing dadi karepe awake dhewe. Amin. Hah? Niki Monggo. saling mendoakan kemawon nggih, Pak. Nggih, pokoke bareng-bareng. Nggo tisu tasi pasugatan niku wau. Terus ke. Jas. Iya, oke Mbak Mega. Iya. Matur suwun nih, Pak. Turun Mbak Mega, Mbak Lala. Nah, Pak. hebat banget. Muga-muga sing midhangetaken Bu Darmi nggih. Kalian menika ingkang saking Makassar Mas Tambio nggih. Sami mriki langsung sing wonten Sanggar Termolaras Mas Sunaryo. Nggih matur nuwun saking IKG Pusat Jakarta nggih. Mirengke langsung no. Heeh.